bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Alphard gede sepiro? Ya Bojoku gede iki. penak Bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Lho, Sing bojoku banggane apa? Ono kaya awake dhewe ya Mas ya. Nek numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling ndak nut apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodol Mas. Dodol awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojoku bendina ngombele bintang 7. Puyir Mas. Puyar. Kupuyar. Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. Bojo men apane? Ya, sayang. Nyeh. Pean no pean duit karo bojone sampean aku duit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Sik Nduk, Ora wani. sikile gedhe iki. Sikile gedhe kuwi. Sampean lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya Pancen- garda Loh, wong kowe iki kaya gapura. Alhamdulillah dalu niki papan panggenanipun kaya ngeten niki, siji mantenan, loro ngresmekne omah anyar niki awake dhewe kudu melu Resmene omah anyar niki ta. omah anyar. Lah niki lak teng ngarep omah. Kok gek kadone manten to, Mas? Ah niku Mas Suwung. Lho niki to, Pak. Ah, muga-muga ing bincang saged wonten ingkang mapan panggenan niku. Nggih, nggih. Nggih, mula Mas Jok Lutuk tetep derek mangayu bagya. Nggih. Kalau Pak Darmaji kalian Bu Sinten, Bu Eli, beliaunya lak wonten Singapura to, Mas. Inggih ingkang wonten Singapura menika Mbak Eli. Nggih. Garwanipun ingkang nami nggih menika Bapak Muhammad Syah. Muhammad Syah. Muhammad nika nulat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Syafaatipun mugi-mugi lumeber tumuju wonten barokahipun Pyayi Pengkol Ponorogo sedayanipun. Allahumma Amin. mula Mas Kluthuk niki anake nggih kaya Pak Muhammad. Oh ngaten. Nggih no, Muhammad niku lafate lak kepenak Muhammad. Lho Nggih. penak. Anak kula sing nomor 2 kula jenenge Khairul. Heeh. Sing nomor 3 menika Angger Yasin. Lho. Wah lho kok Lho, kabeh lho, kok kuwi lak ya membawakan agama Lho, Islam. ning lafat kepenak nggon tajwid. Anakmu ya mbok jenenge ya? Tak jenenge ya. Sinten? Eko Saiton Wirojim. Lah niki. Kula Anake bapake Kluthuk kuwi. Nggih, mula bapake kaya jenglot ngeten niku. Mula anu sampean wae sing ngomong coba genti. Ya. Pak Gatot ya ben seneng ngono. Loh, iya no, sing ngomong kudu aku. Sapa ki? Wah kok Pak Gatot. Pak Cotop. Aduh. Ki lek omong ra tau pokro. Dalang ya kleru jenenge wong ya kleru. Apa ya dagelan ki cangkem ra entuk kesel apa? Mangsamu, dagelan iki kesel e cangkem mangsamu. Lah nek kesel bakal budal kowe. Ha piye wis lunas e. Nek ra lunas. Lah terkenal bintang tamu Sambeng kira Pak Cotop kuwi. Lah kok saged Dados ngeten anu, nun sewu Mas Nggih, Sudi. Jadi kula niku nun sewu. Kula niku dugi ngriki menika setidaknya tuh saya sudah menganggap keluarga kalih Bu Eli. Nggih. Alhamdulillah. Bu Eli menika kalih bojo kula menika satu circle, satu napa ngaran niku? Satu wadah. Satu wadah. Karo garwane sampean? Menawi Bu Eli menika datang Singapura, bojoku menika sing ngechat. Dados Sing ngecet ning Singapura, Mas. nggih. Bu Eli menika Singapura, lah bojoku sing ngechat, lah sing borong menika Mas Marsudi. Lah kuwi kok entek-entekan. Ora kok tegese Singapura ora Singapura ki ora. Singapura ki nggon luar negeri. Iya, iya. Mancanegara kono. Adoh lho, Mas. Lah nggih ngono. Dalu niki lak nderek seneng Mas. Lho, Nderek nggih. bingah. Nyatanipun para sinoman kadang-kadang nem-neman wonten ing tlatah mriki mboten wal saking Pyayi kutha Mas. Nggih. Walah. Nika le, griya nika le. Griya nika pundi Pak? Wetan nggih. Wetan. Wetan nika peh ya ampun, soto metu, rawon metu. Sembarang tokke teh kopi turah blawah. Ya mek sayang sitok Mas Marsudi. Sayange apa, Mas? Lah pas gonku sendoke renek. Ngono kuwi rawone dipuluk. Wong gawe duduh e. Ora apa kok duduh diseruput. Ngaturke panuwun Mas Marsudi. Sembah nuwun Mas Marsudi. Nggih, Mugi-mugi Mas Duduk. ngeten. Dadi ngeten. Pripun. Niki Sik Bos sik. Gak enak ngene. Jenengan timbang madhep rono nggone kurang kono lho loro. Sampeyan ki ngono nyaput kok ndelik. Ben rono didom. Mangsane. Ayo sing tuwek rono. Sing nom ning kene.
Iki cah cilik barang yo melu ki. Piye? Kowe iki kleru. Apa? Sing nom ning kono, Terus sing tuwek mulih. lho. Yo ben derek kerja kok. Iki lek hawa adem ngene yah meni gampang masuk angin. Kok iso? Anu sik kene dindom Nduk, sampean rono, Nduk. Ben kena nggih sawang-sawangan. Ayo kono. Wong kok ming ngrusul wae kok iso. Rene. Rono. Ben penak kono. Nah, ayo tiga rono ben kepenak Mas Marsudi. Tata panggung itu harus dikonsep, Mas. Ngriko lek kosong. Jenengan niku nggih ngoten. Ngeten iki jenengan niku pun padha karo betak-betak le Mas. Sinden sing ning kono akeh. Lah nggih. Jumlahe pira? Nduk, Enek sinden Mas Marsudi siji ora kek panggung. sinten, Mas? Iki klambi abang iki. Ambi-ambang mripatmu Iki dulure kok Singapura. sapa ki? Iki. Lah iya. Iya no. Masya Ini Allah. keluarga besar dari Singapura. Pancen saudara saking Singapura nggih kathah kok, Mas. Nggih Mas. Jadi ngeten iki lho Bos. Jadi ini menunjukkan bahwasannya Bu Eli Nah, kuwi iya, anggone Pak nandul Eli. silaturahmi karo warga masyarakat Singapura, iki ora gemen-gemen, nyatane tamu saka Singapura sing teko ning kene iki ya oke ra umum. Oh, ngene lak nyenengke to. Nah, Tapi nyuna pirsa kena seneng napa seneng? Iki malah wira-wiri malah kaya Nah, sinden iki rene. diobrak. Oh Spanyol. Oh. Rene, ayo Nduk, prigel sini, Nduk probo rene. Kel. Iki jane Hani kan nyandi kuwi. iki jane sinden gawanmu akeh iki ape minggat piye iki jane? Lah teko kulon pager ilang lho, Nduk, Nduk. Ini, ngono lho. Ini. Nah, Iki soalnya ana wong luar negeri. Betul. Beautiful. Ngono. Nel. Lah- Spanyol. Wah, lah niku Spanyol, lah niki sepa malam, sepa siang, sepa geti yo iki kok. Masamu Bangsane. Lah nek ngeten lak imbang to Nah. Mas Mar. Alhamdulillah lah ngeten lho. Nah kuwi kan yo mesake. Kuwi sing delok ki yo melu seneng kok iso. Wes. Nah wis Wis. ngono papat. Ana jiro lupat mo 6. Waduh. Gadil. Gak Gadil. kono 6 Sitok, kene sitok, papat. sitok, sitok, Tambah sitok. sitok. Gadil iki. Rono. Wih. Udah rono lho. Rene. Manut to. Oh, sinden genah liyane seragam ra seragam dhewe. Kene kok glondang? Kene. Oh iya bener Mas, bener. Delok Ono, sik Mas. tonton. Iki pas kene. Nah, lho, lah ke pojoke lak ya ora kepenak to. Lah kene lak ya pas. Anu borono, Nduk, rono. Nduk. Ora penak. Rono. Kowe iki ya ora paham iki kok. Piye to iki? Kosonge kae lho, ombo kono kae lho. Kok malah mbok kon rene iki lho. Ambo kene ketutup musik wis cukup, ngono lak ra ono to kok iso. Kono lho. Rono. Sing bener nang ndi? Wis mlumau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan gini lho. Nang ndi nang kono ae lho dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora nggonone nek kono ki lak papat, Ngene. kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance. Nah. Ini harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glondang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Iya. Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Ayo. Ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit yo iki. Hati-hati lho, Jo. Ketoke halus ning roh ngomongno koyo singa kae. Was, jantenan. Gak perkarane ngono, Ngene. enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik awakmu ning lapangan kene tadi. Ya aja to. Wis kene wae, kene Dok, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kene wae, kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mare keri aku, Nduk. Mare keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono ah? Ya ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi Nah. ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok malah cedek ki. Ya apa? Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulai. Model. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Kowe rene terus rono. Kalau. Bigel. Rono. Rene ambek rono. Wis Ya, manut to. Nah, Beh. rono. Loh. Sing ngendang kok mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Ana mbon. Jangel-angel to mbon ditata ki. Iki jane sinden mbok bakul kopi kuwi jenenge.
Wis ya deal kene ya. Wis ning kono. Titen ana ate ngongkon Wis pindah-pindah. kowe ning kono sing genteni sing kosong. Ren, kowe pindah rono Ren. Pindah rono. Gok Ren mbok guru kan rene. Apa? Minggu mbok gok Ren diperkosa sak menebane. Mangsa Manten Mas. Ngeten-ngeten jane tutur betul. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebun Mbak sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Sing mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Putri. Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan niki pitutur Mas. Pripun? Nuturi kanggo tematen kekarone. Iya. Yen iso, Rungokno, manten kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang nun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu, bedhekno kupingmu. Nggih, nggih, nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba, sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantengi wong ning jaba, luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu. Mergo kula niku nun sewu Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger Mas. Orang tahu geger atau tukaran. Mboten tahu. Sebabnya Mas. Mergo aku dikaro bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggahne derajate. Heeh. Niki contoh Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesek kuwi mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, happy wave barang kuwi lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sesek Tegas. alon lho. Happy wave Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wave, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apik. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. alhamdulillah. Iki sing paling utama Mas. Ya pancen ngono Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Iya. Bahwasanya bakso menika walah pendele kok cilik-cilik to ya. Ki mau jane ki yo ngopo. Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wave, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insya Allah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? Aku But look from in the heart. Apa Iki kuwi? ndak nutut, kowe ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men dudu iki bakso. Matane kuwi ganggu panganan bae kok. Ya iso. akrek kene ndagel lambune ting selenting ya. Anu we Mas. Mas aku anu ya aku gak nggih kecap. Alah contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso menika. Weh, malah ora fokus. Aku malah ora fokus ya Mas ngene tadi. Ngene. Iki pancen yo. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso ki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyilih sitok sik. Loh, Nyilih iki lho Bos. Wong nggih. Enten bakso ini. Sik. Iki tenan serius Mas. Loh. Dadi ora kok tutur-tutur ming pituwah ora. Panganan iki kena nggo. Wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang cumlorot kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak. Bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengne wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Alhamdulillah.
Kuwi ya. Lho iya, Bakso. wong tua siji iso nyenengne anak limo. Ning gurung mesti anak limo ki iso nyenengne wong tua siji. Oke ning ya sik ana sing bekti. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, ming perkara bakso iso kaya ngene kok. Wah, Loh, jabarane apik. Lho kene Bos. Wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kapercayane dhewe-dhewe. Baksone nggawe pentol. Pentol. Nah. Pentol. Pen. Ayo. Omong kowe. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Pen ki iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong Wedok wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong ora lanang. mbanci mbanci ladan. Iya, Pen ki penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa. Rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi siji, hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso Wah ya. iso neh. Hubungan. iya. Hubungan silaturahmi iki penting. Hablum minanas hablum minallah. Loh bocah ki jan omongane kok tas-tas. Ketok nek luwe tenan ki. Ya. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yang yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Ayo. Kuning, mine rupane kuning. Kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Dadi manten iki kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong, Wong loro, dolan wong, wong loro, maem wong, wong loro. adus wong. Dewe-dewe. Loh. Lah kok wong ra loro? Lho klek konslet cilaka lho, Bos. Jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri. Sledri. Osane sledri. Lha iki ana sledrine kok. Piye kuwi cacah ya paham. Sledri. Slem. Iki nggih gawan manten Ya. iso kena kanggo penguat. Sledri. Sledri menika saka tembung slem menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung. Dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Lho kuwi lho Mas. Oh, ya ngono. Sledri. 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 Iya, driji. Wah, drijimu iku kudu mbok nggo apik. Paribasane driji petunjuk ya dienggo nun sewu pas salat menika fil alamina innaka hamidum majid. Paribasane manembah marang Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Atahiyatul Iya, ora lutut kowe Mas. Iya. Wontenipun pentol tahu mie. Lajeng dipun pyur-pyuri nggih wujudipun brambang. Yo, sik enek. Ora enek. Brambang enek nyapa. Ora enek. Bakso ora enek brambange apa enek. Bram menika saka tembung brame-rame, Pak. Brame-rame. Iya. Ngalor ngidul kudu brame-rame. Paribasane sepi ing gawe, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Ngoten lho. Bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne. Saiki duduh. Ah iya bener no. Bakso ana duduhe iso. Duduh. Duh menika sapa duduh menika ketok wis gak panas blas duduh menika. Duduh lah panas iki. Duh menika saka tembung duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ya. Lho ngene Bos. Nggih. Dadi wong ki ora mbedak-bedakne, kudu derajate kudu padha. Heeh. Duh Gusti, kula kok dereng diparingi menika. Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. Ya aku mbok wis ngono kowe kutuk ya. Sik lho mangkok. Mah Moses. Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. Mangkok menika mangkok. Ayo. Mangkok. Nggih to Mas? Nggih. Wong jenenge Adae kabeh mbok Mangki dadi manten aja seneng ning nggon sing remang-remang. Kudu nggon padang, mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga, wis sah kanggone masyarakat, dadi aja didelik-delik kudu diketokne. dadi wong seneng kuwi mesti tenang. Lho iya. Dadi kudu ngono, mang. Mangkok. Kok akeh men sing mbok tekokne. Ya enek gandengan Gedeng aja niku. Sendok. Sendok nyuluk matamu ya. Oh nesu lho. Wong kowe tekokno. Aku bakal mikir. Lah kowe wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas.
biar afdol. Iya, Pak. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali si sinten Nduk Probal Wonten bintang tamu nggih menika Nggih. Mbak Proborini kalih Nduk Legit. Legit wonten. Sragen. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Klitik. Proborini karo Mas Ludu kono coba. Kene Mas sepote Mas. Oh didom ta iki? Oh nggih no, didom no, coba. Coba. Duduk sempek kae. Monggo ana sing nom ana sing tuwa. Ha. Nih. Wah, jan. Butane. Nih. Jale. Arep ngopo jale tak tekok. Nduk. Mas Marsudi Nggih, dalem rupa nggawa rega. nggawa rega. Nek ngeten niki kaya kula kalih si Prigel niki cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek Nggih. kaya ngono kuwi. Praba niku Pokoke 24 karat. ha iki Praba niku Mas nomor 1. Heeh. Ha nek nika Mas sepuan. Nika teng pasar pon pojokan ngarep BRI. Ya mbak aja ngenyek kaya ngono Mas ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine masyaallah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampean dulur aja jahat-jahat. Ora Mas jahat. ya ndelok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Betul. Kakang Adi. Aku oleh kakange sampean adike kan. Lah iya. Ning aja sia-sia iki Masmu ya. Iki sapa? Iki masih raen-rene sampean percaya aku ganteng. Piye? Meripat-meripate pantes blalak-blalak irunge mbangir padha mbangir. Padha mbangire. Matane ya blalak-blalak, cangkeme sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Piye? Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojo mbok cangkem-cangkem. Iya saking tresnane Ning Mas Kluthuk. ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi. Bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari 3 kali mandi spa. Lho kepiye? Loh, bojoku iki mandi lumpur iki sedina apa? Wong iki turunan kebo ya sini. Loh, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Omong. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Ah, Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Lah bojomu Lah ora apa-apa. Lah, delokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik Alphard iki tumpakane. gedine sepiro? Alphard iki gedine sepiro? biasa. Alphard gedine sepiro? Ya Bojoku gede iki penak bojo ditumpaki. ngalor kidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Loh, lah Sing bojoku dibanggane apa? Kok kaya awake dhewe ya Mas Nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Makame pantes. paling ndak nut apa kae Spaghetti ya Mas. Fuyung ya. he. Fuyung he. Dodon Mas. Dodon awak dhewe biasa mbadok apa? bintang 5 mbok pamene. Bojoku iki bendina ngombene bintang 7. Puyir Mas kuwi. Puyar. Kok puyar? Gue ngempet luwe. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Iki lho, takon numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Iki jenenge wirawiri. Riwi. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan neh. Lah kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi iki nek pomo ngejak Marsiti sapa? Pak Sentul. Marsudi. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sikatane melu Masdi ngene. Coba Dik. Peloke sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojo men apane? Ya, sayang. Iya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu Pangkur, bojomu pangkur. kok. Loh, Bojo kula mbiyen iki lemu, Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase bakal gedhi. Lah lak kaya katen blat to kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kinene.
Ah bojomu mbok kowe kembang apa? Lah iki dilungkas dadi kembang amben. Iya. Mas, aja kaya ngono, Mas. Lemak. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa? ngono. Sesuk ki kei kembang api nduk kene nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya, Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas Marsudi. Nggih, monggo. Iki aku duit karo Mbak Prabaya. Wis kenyeh. Pean duit karo bojone sampean, aku duit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priayi ya, Nduk ya. Ora Wis kuwi segak langsung. Coba, Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun kami. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngetai aku terus, betul Dani. Anu. Sik, Nduk. Ora wani. Sikile gede iki. Sikile gede kuwi. Sampai lek ono apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Ya garda wong kowe iki kaya gapura kok. Mulai ya garda kuwi kok. Mantannya siapa jenenge? Mbak Putri kali Mas Devita. Yoga. Mas, Mbak Devita. Mas Yoga nggih. Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Oke. Ngono Mbak. Mbak Putri sapa? Mbak Devita Putri. Loh, Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. ora ngerti arek-arek. Lek trimo TNI enak apane? Iki lho, biyen AL. Apa? Apa? AL? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku biyen. Oh lambemu. Ya Nduk. Selamat bahagia. Terus ki Nduk. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Detail. Mbak Yu Putri. Bojomu Iya, apik suarane. Bojomu sapa gak? Yen ndak rungokke aja ngisin-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo Nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyoh, ya. Nyahni, Mas. Sunyah. Sunyahnya digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyoh. Iya. Oke. Wah, lah kok irungmu gudi men sikmu. Kualik. Oh, waduh, balik. Iya, sorry. Oh, irung kok kaya ngono. Suwira pedhok ngene iki aku iki. Jarono Nduk, rene Nduk. Ya. Iki garisnya beda. Pokoknya patesnya saka Mas Marsudi. Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Nah, Lu kutuk. Oh elemen. Kowe ngelole piye? Ngelole. piye to kowe kok Kowe lampu ini piye? Loh, nek ret ramene batasnya Mas Marsudi. Ya. Ret rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Klitik. Lah kene. Retrono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Kanan. Sing tak atasane. Iya, iya. Kok ngelone bojoku blu kuduk kaya kutuk benguk. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blu kutuk, kon nginceng mesti. Alah wong blu kutuk ki ora kok ming angine banyune tok njur sak ampase iki. Kepiye? Ora njur ora kepenak. Menampung Wah, apik suarane. hidup yang baru. Loh, Dok, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti ngesetru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tahu ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku lah. Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lah selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Ah wingi tak tumbaske limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko. Kok kan iki? Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss ya. Mas, Wong ngamal apa jenenge mangan soto ning ilo-ilo lek Swiss. Iya sate, iya ngesor sini sate kopok ya. Ya. panggilane sayang enek. Sayang, aku ambek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Bu kritik. Kritik. Bu kritik.
tangga Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B ki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Jangan saling Iya, menyakiti ya Kang betul. Mas. Oh, no. Terus O terakhir. Oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Heeh. Gitu. Ngono. Bojo ngene iki. Rungokno kuwi. Rungokno kuwi. Lulak. Nyeneni aku sogrok kupingmu. Mas Kluduk, Diajeng. sampean lak iya tresno karo aku to. Jane ora. Tak kepruk ya raimu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho mbandani sampean. Oh, bener aku kowe. Aku ibu Lho badan. ya kan tresno aku iku tanpa upama lho Mas. Untung malah biru. Aku. Gak. Semoga kekal berlimpah Nyapa to kok melu-melu iki? Aja iki nyapa to kok dadak nyambung rono wis didik. Lah melu-melu lho Mas. Melu-melu urusane awake dhewe Wis ngono ning kuwi. kene awake dhewe goncalan iki lho. Malah kayak pasangan munyuk gandulan. Apa to Klek? Ngono ya. Berlimpah berkah selalu. Alhamdulillah. Amin. Nano. Ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri. Putra putri Si yang Andi lumut. Kowe kok tak suwek contongmu lho kok iso. Mentolong Putra putri. Putraku Iya. si Andi lumut. Terus wae iki anu ki. Ora nyambung. putra putri yang terbaik. Monggo langsung dados gending. Bablaske anu wae. Ning ndi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah, Nah. Nyai apa to? Jangan kali limbuk to. Iya. Janjine ora tenanan jebule kriwi andati grojogan. Yo. Kene ndok pikir diaturke mempelai berdua. Pula-pula wis bejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku. Oh tak suwun marang sliramu aja dadi runting atimu. Iwak cucut wanehi dorong Bace bace kini Ayo. dorong Aduh Ayo. Ane ke pasar aja tuku cipir. Aja samar yen ra tak pikir adudik. Aja kuwatir. Aoi. Manuk gagah asoy. Koi, koi, koi. Oh, sakit hatiku. Ana kadal mangani roti. Endang tak budal aja digondeli adudik. Aja digondeli. Aoi. Bang kacang kembang kedele Elae Kelopak kelape dadi gawe Yen pancen dikarepake Yaut. Ayo Sikat. ikut
matur Mas bing Godong. namun. Pak Di, matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini. Nggih, Om, dan terima luar kasih. biasa ini. Mas, kersanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri. Ya, dari Singapura. Biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam Betul, hari ini. Inggih. Diaturi sekedap nggih. Monggo. Siap, Nggih. siap, siap. Gini. Monggo Mas. Sini. Ayo. Please welcome to state. Oke. Japada nelongso jamane, jaman rekoso, urip pancen angel, kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng, ulah tojo peteng, yen dikongkon yo sing temen. Rek ayo rek, mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa gelem melu aku. Malam minggu golek kenalan Cak Ayu. Come here, ayo. Wes kingko jo. Come here. Wes jo. Go. Yes, Wes yes. bejo tenan kingko. Good. Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. Iki ya wong Spanyol iki. Masa Spanyol wireng ini. Oh dudu ta. Lah malah sing sitok kok Kamboja iki malah. Siap. Yes. Thank you. Sekedap Pak. Pak De, Pak De sekedap. piye iki? Si sapa? Oke. Siap. Moga ngriki. Nah, oke. Oh, gitu. Siap. Thank you very much. Yes. Loh, sekedap. Saya ingin bertanya kalian. Oke, enggak apa-apa, sini aja enggak apa, bentar aja. Bentar. Nah. Oke, ya oke, Ya. siap. Nah, ngriki mah nggih. Sekedap. Oke, yes. Loh, yes. Sebentar, Trundul. sini sebentar. Nggak apa-apa, Saya ingin nggak saya ingin bertanya sini sebentar. Iki ngeten lho, Bos. Jadi itu saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya Wih, kita ada ya dari luar negeri. Iya. Ngono. Sing Ngeten lho. Dadi wong luare seneng karo budayane awake. Alhamdulillah. Saking Singapura ugi Iya. rawuh. Understand and speak in Java? No. Where do you from? no. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanish? Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol, yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yos. What? Oh, Yos. Yes. Kamto. Ngawur kamtoy blatik sapi semoroto kok. Waduh. Kok iso. Piye ya nek teko, Ya. Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo nek ngarani bocah ki sapa? Kakake sapa toh? Lah, kakake sapa? Brother. Sister apa? Sister. Bahasa Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Teko anak ini putranya ya? Putranya? Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke? Baru tolong tanyakan ayah baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Pakai bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Mbak? Kesini? Nyampe kapan? Nyampenya minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke. Yes. Thank you very much. Terima kasih banyak sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun, selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like art wayang? What do you like? Oke. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit.
Ana lho ki. Ya aja ngisi-ngisini lho. Wong ki dhewe iki sebagai warga Indonesia, wong Jawa, aja sampe ngisi-ngisini. Aku mau ning mburi wis omongan, engko tak tinggali. Masa ngisi-ngisini ngono ki. Tak tinggali. 200 saya, 200 saya. Kagak, no, thank you. Thank you, Mr. Ross. Yes, Thank you. Ini Ender. Yes. Ender saya. Enggak apa-apa. Oke, Ender Seinden. Ya. Oke, yes, very good. Ender Seinden. Sesuk sindene ben gawe ning Spanyol di campuran spaghetti ya. Sesuk ki rencanane ape dijak ning Terima Spanyol. kasih, terima kasih banyak. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Yos. Thank you, Mr. Yos. Thank you, terima kasih Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh bisian. Oleh bisian karo Mr. Os. Ya. Rencana Ya, terima iki kasih. nggih karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arepe bulan bulan April. Nggih. Arepe dak ning Spanyol. Alhamdulillah. Nggih apa, Mas? Didu arep banteng. Iki Mas samu yo Kan kono. beda iso. thank you. Thank you, Mr. Ross. Mr. Ross, terima kasih. Mr. Cok Bidik. Goodbye, siap. Cok Buduk. Thank you. Terima kasih besar. Bos, ngene lho. Iki enten bintang tamu. Siap. Nggih. Si ono Mas Isih. iki kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya. Sinten, Mas? Legit dari kota Sragen. Enten nggih? Wah, ya kene. Luar biasa. Oke. Ya. Ya coba. Endo. Seperti Mas. Yo, oke. Sepotan lho. Sip. Oke. Sel. Thank you. Soy. Aoi. Kota. Ho. Oe. Oe. Ao. Asoy. Boy. Asoy. Boy. Asoy. Boy. Lo. Ah, eh. Lo. Le. Alhamdulillah. Dok, Nggih, Jos. nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Nggih, Ah, kula Nduk seneng. tak takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih. Ngono nggih bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sing lanang, Dok. Ya, bapak ya lanang tapi. Oh, lah iya ya. Oh, alah kita galak jaki. Galak. Opo lek? Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang Lah bapak iya ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, tak tekon ando. Piye? Bapak kerja enten apa? Bapak piye boleh ngomong? Loh, Loh, wong lah iki ora usah njaluk ibu, awakmu kudu Nah. kentel, Dok. Ayo jajal. Iya, Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? ibu saya. Eh? Anu, pengacara. Kok advokat? Oh, advokat. Iya. Ibu saya kuwi ra ngerti ya maksudnya apa kuwi. Pengacara kuwi ra ngerti iya, piye iya. wi? Ayo pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum, ya. membantu Advokat, hukum. Terus ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, Api. Apa? Dadi ibuke Penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias ra bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Iya. Sip. Ono. Pira Pak, tak njeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok Mbak. aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Ayo. Pak Lek ngono lho. Anu lek. Nah, ngono. Sampean dia. Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu ya jeding no kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono ae. Sebelah Anu karepmu ae. ae, bahae. Lah. Sakarepmu sapa? Ayo lek ae nano. Ya. nah, nak Lek lek. sampean ini ndek bengi ora turu apa lek? Loh, Lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini iki ireng banget ngono lho. ngene nduk pancen Om iki
turunan panda. Oh. Ya pindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho, awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kene apa nek gak nembang? Syukur ngene bocah ya. Maksude lho. Iki ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake rami, Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude apa iki? Dua lak uramu mau iki kok. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah piyayi pingkol, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng Nggih. aku ya. Nembang Nembang apa? apa bebungahe piye? An kowe ono apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana tinggalan, paring ana tinggalan. Heeh. Duit. Nah, senduk legit asli saking kalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Pilang Nggih. sari. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih Ah. nganggo Nggih. swara, Nduk, nganggo Ah, swara. nggih, nembang nggih. Enggak akrobat. Sik to lek kon niku lho. Nesunek. Nesunek. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta, Lek? Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Awakku ki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe mutere apa? piye, Nduk? Mutere gawe apa coba. Oke. Gocek sik lek. Eh, Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon kok ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene iki. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, iringan Nduk. kurang, gawe iringan ora? Niki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning ngapa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan ki kosong ya. Ya, pasang. Delok ya. Heeh. Sik gose, Mbah. Sik nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek Luar duwe biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon ketok. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono Nduk. Iya no. Yang mirsani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. ana keajaiban. Heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, was. Silep. Tak. Siap. Siarno to. Siarno. Lho, kepiye? Lho, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah, mlayu Nduk. Tanganmu, Nduk. Bocah iki nek tau melu sirkus saiki yo. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, udah eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Langan tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap. Nduk. Pas. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rumpang samu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik, Jan. Nggih. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Ini bayi niki. Kawit kecil nggih bayi. lek tangane lemes aku ra gumun. Kenapa? Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal lek. Eh? Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tahu ngene kok kecedhit sesuk tanggapan kok boyo wis medhot. Jane iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Klitik iki, gluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah, Oke, iki lek klitik. gluthuk. Oh, iki kluthuk. Iso guyu kowe. Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Gluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Klitik. Klitik. Nah,
Berarti klinik sing gendut, kluthuk sing awake guru. Nggih. Iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jineman. Oh, cocok wis Hebat, jos. hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso jineman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. Niki Coba. tesih ajaran nggih. Oh, nggih mboten napa-napa cah. Sanestunipun. Iki lho ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa lho? Hmm. Ada perlu tak kacane. Mata pira? Oke, ke kamerin ya. Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kau kok. Iki nyaline wis diuji ya iso. Pinten, Lek? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Yuh, ya kemanya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok Traya Mendes kok. Ngomong. Iya. Meneh sik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Ya ya sena. Kurang ede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki jineman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayah golek-golek eder riwari-riwi. Ya. dasar nggih Sakarepmu. dan iki lele jaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki jaluk ki Iki jane sindel apa gento iki jane. itu ndang sak kabeh Kok dengah-dengah. jadi bosone wong Jadi Sragen nek niku sok koyo kutuk ngono ngurusui dicandak terus Tali gocine teuteng glosor bocor. Berarti candak tali gocine Sret. teu tang. glosor Lara lho. Ah, teu tenan. sing sabar ya lek Sing marahi kowe tang. gak apa-apa kok ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Wah, gayane nek omong terus karo nginah ngene. iya no harus kemayu tahu nggak sih Iki Wah, dane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Dia serlenjar kuning ngemu kiring. Cepat mendem ya. Ya cepet to le, iki njaluk dia pakai to le iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilet ndasmu. Tak tewu tenan kowe kok. ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindah pindah masih nang Ampun Kok ya enek atekan. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. sik to. Iya. Stop, sakarepmu. Aku kelingan anakku. Sik to lek. Kewas yen ngandika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae dolan
ngulon, melayu ngulon. Bocah ki penguasaan panggung itu. Harus penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas nyekel kita ngene iki. Iki terusno, langsung menek ngene. Nah. Masamu klarapno pokok. Mendes kenis kenes nenis kenas kenis Jaswane ngelik ya teko. Nggih. Sampeyan sik kuat-kuat. pacaane tregel mujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen jumbo lahir bang Iya. Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, tangan legit, legit. Jan luar biasa. Sareh ni sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang ini saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi katen bat nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalah. Wes kwer piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Lha tek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing kaya aku ora kok kowe wong cah cilik. Jenengan Iki sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau tak. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Ya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaur kok anakku batang Bangsane. tikus. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami, Le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa iki? Nah, Napa, Mas? Siap. Belakang. Panyunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Walah. Prahmen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampean iki. Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampean ngapalin naskah. Lah kok Roro Sri Tanjung iki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Prahmen ngoten to? Nggih. Lah terus panjenengan badhe dados rol. Ala kula ten mriki kok. Lah kok si dapat Ayo sampean kok. cita-cita. Dadi apa aku? asih dados. Ayo udah cita-cita. Aku iso. Ayo. Kula dadi napa jajal sik? Ayo. Manut. Sido paksa. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tak jak ngetoprak tenan soalé. Proborini. Oh ya wis, ora apa-apa. Ah. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Loh, iya. Ya. Robo, Terus? Hani Kusuma ki dadi abdi, Heeh. terus awas niki Prigel. dadi abdi. Ya oke, Dari kabeh. siap-siap. Yo. Kentonganmu tuk. Eh. Ya kentongane wis, Ndang. Tak Ndi? kladenane kene. Si Tanjung. Si Tanjung. Kaki ngirine si Tanjung iki. Hei, si Tanjung.
Sinanjung. Sinanjung. Dawuh Kang Mas. Yen ngan. Sinanjung. Sinanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas. Sinanjung. Yang Ketika kapane tuk kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Heh? Kita lek mengenal. Ya mengenaki disuwuke. Eman-eman lho. Loh, tok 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 lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung cinta karo kentongane kok. Loh, wong kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. kadang ana wedok pi to. Gitu. Edan. Bentuknya ya apik. Iso. Ayo. Tenanan. Di Tanjung. Ini. Dawuh katimbalan Kang Mas. Ing papan kini aku bakal niti pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Silatikrama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis? Sing Wong wedok iki lek nangis yo. Mas ora to. Saking beseseke dodo. Sesek dadane lho wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Sinanjung. Dawuh katimbalan. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Silatikrama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Silatikrama. Aku saya suwi kok wedi. Aku bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aja jijik yo nyanyimu. Oh, Kang Mas. Si Tanjung. Ngendikane panjenengan niku Yen ngendikane panjenengan menika boten leres Kang Mas. yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para bregadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenakke ning talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seni langsung stroke. Aduh. Stroke. Mboten Kang Mas. Tresno kula namung kelas panjenengan Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh Kang. coba kowe noleh rene. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang pun Kakang. Nanging becik kowe ndak pundhut garwa. Nanging njur nyoreng kawibawanku ning kadipaten iki. Mboten leres. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Si Tanjung. Lah niki Ah ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. wong toprak nggih, toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso? Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung, Mboten leres Kang Mas menika. sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas. Tresno kula namung kalian panjenengan. Kandamu aja grok ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung, Nggih, dawuh. ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ning kadipaten. Ember. Nyapa rusuhi Anti pecah. kuwi kok ae kok iso. Bakal ember bisa deh. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul sember barang. Ayo. Tentangmu. Loh, urung. Si Tanjung. Dawuh
Kang Mas. Bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan kene. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Dajeng Sutanjung. Kang Mas, Kepiye Dajeng? menawi panjenengan boten percados kalian kula ateges panjenengan inggih boten tresno kalian kula nanging kula tetep tresno kalian panjenengan ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kalian Kang Mas. Sila hati kromo Kang Mas. Sutanjung. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Piye? Kayak pencak dor. Boten Kang Mas. Yo kene kowe ora gelem pondo bloko. Ampun Kang. Kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang. Kowe tumindak sedeng. Yo kene kowe ora. Kowe. Hei. Ampun Kang Mas. Hei. Lemu gocek engko bablas kene. Ampun Kang. Hei. Asem iki. Boten Kang. Iki sinyale pas. Apil. Sutanjung. Boten Kang Mas. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takoni ya Dajeng. Kowe tumindak sedeng ora? Hei. Dangao. Kowe tumindak sedeng ora? Piye? Hei. Yo kene kowe ora tumindak sedeng. Ampun Kang Mas. Ya cok. Biung ban. Biung ban. Loh. Biang ngemban. Tolong anakku Biang ngemban. Gusti pun. Biang ngemban. Kok kaya ngene lelakanku Biang ngemban. Kembane kaya bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menapa tentrem Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan. Gusti Putri menika boten tumindak seteng. Nanging menapa panjenengan tak maneka warna sakit terus sing mana kula. Loh. Ayo, kowe kondo blok. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten Gusti Pati. Kowe aja gero. Kula boten kula menika matur blokon dipandang panjenengan. Bendaramu tumindak sedeng ora? Boten kok. Tumindak sedeng. Biang ngemban. Wis Biang. Boten Gusti Pati. Bendaramu tumindak sedeng. Boten Gusti Pati. Tumindak sedeng ora? Kowe aja wis. Boten. Tumindak sedeng ora? Boten. Lara lo cok. Ayo. Kowe tumindak sedeng ora? Lakune iki. Ayo. Sri Tanjung. Dawa Kang Mas. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu kowe. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo Sri Tanjung kondo kaki kowe. Boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Salatikrama. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula nggadahi pitungkas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula samenika nanging menawi ludira kula anggondo arum kula boten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan percaya kula Kowe kondo kepiye Sri Tanjung iki?
menawi ludira kula anggondo arum kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung. Siji le. Le, siji. Belok. Ayo, nyeng selindro. Belok. Nah. Nek. Simbal, siswa budaya. Nah. Ora sangge tam-tam. Simbal tok. Kayak betul gajah. Si Tanjung. Kowe kondo yen lu digeram manggondo arung ateges kowe ra mindak setting iki sak banjure yen lu diramang gondamis ateges kowe tumindak setting Si Tanjung Dawuh Kang Mas. ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet tim ripat ana ing papan kene waspadakno Si Tanjung kowe luwih becik sumikir yes. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan ingkang garwa. Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Apa wis gemer? Mano gemak. Kowe ra cengengesan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandamu? Sampun menika leres Gusti Patih. Garwaku yen kondo ludrane anggon tarum ateges ora tumindak sedeng. Menawi penyambet lempit atos monggo kula aturi mirsani ludra menika anggon darem nomor ati. Gawake Nggih. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandam dajeng Si Tanjung. Kowe kondo yen ludramu anggon tarum ateges kowe ora tumindak sedeng. Si Tanjung peluh wiwit saka dhuwur urung anggondo Si Tanjung Radi mandap. coba peluh Si Tanjung Sampun gondo tereng. ya kene mudhun ora gondo Radi mandap malih cobi. waduh Sampun. peluh Sampun. Si Tanjung peluh Si Tanjung waduh Si Tanjung aduh Si Tanjung Yacen Si Tanjung waduh Yacen yo kene kowe tumekaning pati Yacen Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? aku klat Gusti Patih. Dangao. Dangao. jebelut dirane karo aku Si Tanjung anggondo wangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. aku kladuk Sawi penyan jumeneng. Mulai mereka katan Gusti Putri menika mboten tumindak sedek. Yacen Gusti Patih. ayo dirukti Mboten beban saged. Utang duit saur duit utang puluh sarupun utang mati sarupati. Ya menawa mati saged dengan kula. baco Soko keri. oi teko karo aku Asli. Kita enek sing ngrung madak gedike ndase. aduh wah cetok Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. oh, masa mati ditanggapne campur sari iki apa to ijane iki Sekali-sekali. kok mati kok tanggapne campur sari Sekali-sekali ora nek to kuwi. Masa perayaane campur sari. Iki enek wong mati ki bangga mergo ngilongi jatah ngono lho dadi. mangsamu Yuk, Hani Kusuma.
Sepote Cah. Monggo. Siap ya, Dek ya. Berdua kali Mbak Prigel. Spot. Dados. Ya. Oke. Dani karo Nduk Prigel. Wis iki karek seneng-seneng. Ya, niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nggih. Nah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates digarap tayub. Siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih. Wonten malih Bapak Paring, Ibu Soni, dukuh tengah Desa Pengkol nyuwun gending lagu Podang Kuning Sambel Kemangi, matur suwun. Wonten malih request lagu tuan rumah Bolo Pawon. Nggih. Dan Pak Noni apa Pak Nani niki? Pak Noni. Nggih. Pak Nani, setunggal menika nyuwun Lali Janjiku. Nah, kaping kalih Uler Kambang, kaping 3 Caping Gunung. Wonten malih sugeng dalu nyuwun tembang inggih menika Podang Kuning ninggal katresnan ugi gerigis Bokong Semok ugi sabar. Pas calon niki. Ingkang nembang kedah Prigel. Wis. Nggih. Saking Pak Wandi matur suwun. Nggih. Nggih, menika dipun jangkepi. Hani Prigel niki termasuk sinden sing multivitamin. Dados Multivitamin. sing sembarang iso lho. Multi talenta. Multitalenta. Lah ngoten lho, tapi ning ngombe vitamin. Dadi sing mbok pinangkan iki kan mau wis kalem-kalem. Saiki bebas ki grigis apa no? Ayo grigis wis. Grigis saja ya. Grigis. Grigis ya. Ya, karo Hani. Dani. Nah, nanti nggih diparingi katembut napa mboten? Oh, gak katen bat. Oh, katembat. Hani. Grigis Bokong Semok sabar Wes, bebas, ninggal katresnan monggo. Mbak Prigel, Mbak Hani Kusuma nggih. Nah, cobi sateruse Dawuh. Bocil rumiyin. Siap. Sing bocil Monggo. pesinden luar biasa. Nggih. Wah, jan kok generasi terus pesinden menika. Pancen estu beli dalu menika nggih ngremenaken penggalipun Kyai Kathah. Nggih. Siji ngremenke piyantun kathah. Ayo nduk legit. Kelompokne seniman seniwati. Git. Kene git. Mumpung urung ngantuk ya.
dawuh saka nyimpen Bapak Marsudi kan mau kan nembangnya kan klasik to. Apa mau nembang apa cah mau? Jineman Mendes. Jineman Mendes. Des, saiki wis bebas kanggo sampean nembang apa bebas nduk sayu. Campur sari boleh, Nduk? Ya, boleh. Campur sari. Saged Ya. sampean? Saged? Sakit no. Tenane. Tenan. Ya. Sagren lah ya. Seragen. Lah ya seragen. Nembang apa? Niki seragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Heeh. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Ya dimong to tak kira lek bal linggo ki terus mari ya panggah ya anu. Dimong, ya bener sembarang yen ditakoki bocah ki ngene iki lho. Mare wong tuwa ora diajeni canem ngene iki. Ya nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Pembuke. Rame lah. Nah, ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih. Coba. Napa nggih? Loh, sragenan oke Lah sragenan. iya niki mikir saya gelek. Pirang jam Mikir nduk selek. mikirin nduk? Paling setahun kena. Aku lak ya sedeng kene wis munggah-unggahan to ki. Kok iso. Anu mawon. Pelok slendro. Anu. Napa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Wong gending sembarang dingke sragenan Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae nduk apik nduk. Kabur. Katresnan. Ya. Ya pas enek Oke, pas kali tulisan. Ayo. Kali panyunan. Ya. Imbangno katresnanku ya nduk ya. Nggih. Oke sragenan ya, oke. Ya. Nah. Dok. Ayo, Dok. Legit. Nah, ngono. Asoy. Ayo, Dok, goyange, Dok. Dereke Mas Marsudi, Dok. Asoy. Oh, Ya. Oi. Ya. Ayo. Hota. Hota. Yuk. Yuk. Yo. Soy. Ho. Ho. Yo. Ya. Ampek tenan. Nggih pangestunipun. sik, Dok, peda listrik. Peda listrik Sapa kae pindah sapa kae? Basamu kok pit iki. Sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to dene iki. Kuwi iki Jawa Tengah. Nggih. Lek etal motor. Lali motor lho, Nduk. Beda to tibae. Beda. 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 Pit ki montor, nek pit enek donone ki pidono kuwi. Beda. Mangka Kang Mas katresnanku tetep
Wah, jan elok tenan. Ya. Nggih ambekan sik nggih. Oh, wis tak ambek kok sak sir munduk. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke no. Kene cah cilik kudu nyenengke. Ya ngono kok, nyenengke Jan. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatah ngene iki. Ding tak tatah malah kecuwil kabeh. Jan lek gawe bocah iki mbiyen kok ya pas pinter men ya. Lho wong iki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, kuwi padha karo ngibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Tur sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki jajali gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Lah yo enakne to. Ayo, Nduk. Monggo. Tutul, Nduk. Lanjut nggih. Nggih. Yo. Monggo kang katresnanku rebasani. Yuk. Awas. Ya. Ho. Oi. Loi. Ho. Lo lo le lo le a ho a ho le le lo lo le le Ya. Ho. lo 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 Koi. le bisa saja a ho lo lo bisa saja. Alhamdulillah. Wah, luar biasa. Tak dongane. Matur nuwun. Dok, sesuk. Sami-sami Sesuk. dagelan. Sesuk tanggal 17 ning dalem ora, Ibu, Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? 27 Kosong. kosong. Ya wis padha Om ya kosong. Gendeng. Aku mek ngomong ya. Pancen iki rada kabeh rada sepi Nduk pancene. Iya rada sengarolas. Iya, tak dongakne sampean sok ben dadi sinden sing kondang. Amin pangestunipun Dadi ya. wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do kenal jenengan ya. Amin Oh pangestunipun ya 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 nggih nggih. Nggih. Sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak. Ya. Siap. Sekolah aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman, dadi seniman oke. Wong sekolah ki ya. Oma yo ngono. Iya, loh iya no. Ommu ki SMP, SD, SMA tutuk. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Durus, iya saking durus sambil bledek deh iki. Ya, makasih ya.